Ing riki kula atas nama Wakil saking Ibu Syarofa kalian Bapak kula terami sebagai wakil telah hasto kale dengan ucapan Alhamdulillah jazakumullahu aksara jaza. Mugi-mugi alaihi wasallam. Sekolah. Kamu sekolah. Timurim
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wonten ing dinten menika wonten ing sonten menika dalam keadaan sehat wal afiat. Muga-muga sehat wal afiat lan nikmat Islam wal iman saketo tetep kita kita langsung dateng sanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Selawat salam kita sekatur dumateng sanipun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita ajeng-ajeng syafaate junjung wonten ing sinten kiamat. Kumpul-kumpul aku nikah ingkang dipenlakang ajeng dening kemancan sekalian di dipun parwel aku nikah angsal dari Allah lan angsal dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marjuki poro guru-guru dari pondok pesantren Dharma Fatihi Guru Podokaton mengucapkan alhamdulillah atas undanganipun sahibul hajah dateng ta'ala kelawan mau sholawatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga barokah sholawat nang Kanjeng Nabi iki kemancan diparingi panjang umure, diparingi sembah rezekine, dikarunai putra putri saleh salihah. Amin ya rabbal alamin. Piroh kualitatilah niki nalika wonten pondok wonten madrasah Dharma Fatihi Guru Podokaton niki dados tanggung jawab dipun bangsulaken dhateng tiyang sepuh kalipun dingin ananda sabiro iki dipondokaken dipun sekolahaken kersane angsal ilmu. Muga-muga ilmu ingkang dipun peroleh saking pondok pesantren Dharma Fatihi Guru Podokaton dados ilmu sing manfaat lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Nurut datang tiang sepuh kali nurut man waladaka wong sing anak no siro wong sing lahir no siro maksud ananda sabiro niki maliko ono omah jadi kuat.